Sopo surya kawitan rasane ati deg-degan isun sing nyoko no ngawak riko sedina buru pun waca surya triko uga sur lamun rupan riko senenge ati ring dina iki no riko sing bisa lali ponakanku email kaita kapan yo ketemu ma lobyain sun pialesi surya triko ati miyake podo podo lego kapan yo ketemu mane majo sedih lobyain sun pialesi surya triko ati miyake podo podo lego tapi riko janji yo senengi sonojo ono wong liyo senengi kang disayangi omonge ojo dipungkiri ketemu mane masih sedih lo piain sun piala si surya triko mati piaknya podo podo lego kapan yo ketemu mane